Yata laruta godha guru kula yen tanamutusa sang sri ing kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebene ing tulak manu dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Kula brahmana tiga mijil saking wana eka cakra ingkang sowan. Nami kula pun Brahmana Wija Kangka. Dene ingkang ageng inggil menika adhi kula Wijasena. Dene ingkang luruh menika adhi kula pun Wijanarka. Banjur ana wigati apa sowan ana ngarsaning ingsun? Aduh, bobotipun kepengin nuruti dhumateng krekat sarta niat suci. Nadyanta kula namung derajat brahmana mbok menawi dipun keparengaken kula nedya mulyakaken ingkang putra Dewi Drupadi. Nedya kula suwun, nedya kula jatuh krami sinuwun. Mengko dhisik, mengko dhisik. Yen guneman ki nganggo nalar, dipikir mawasa diri, kowe kuwi sapa, aku iki sapa. Yen kowe bakal palakrama kelawan anakku Drupadi, anakku bakal kok jak urip cara kepiye wong kowe iki brahmana alasan, ora dongko ora papan. Gegayuhamu iki kedhuwuren prasasat kaya cebol gayuh ngawiyat wong wuta ngitung lintang lintang luku sinawat balang kayu tangeh kenane cepak lupute. Ucapmu sing kaya mengkono padha karo kowe iki jarak perkara ngilani dadane Ratu Pancala ora winggah keprok kursi lan nyawamu. Oh. Kahanan wis kaya ngene parandene ana sing nyaru-nyaru wus nglemah bengkak nyelok-nyelok. Aduh, sinuwun jimat sesembahan kula. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos paduka gampil ngina dumateng sesamining titah. Saya-saya menika kala wujudipun brahmana. Brahmana menika kinasih dening Gusti. Sabda lan pangucapipun menika adatipun saged numusi. Nuwun sewu. Anggenipun milar lan brosot saking setinggil para brahmana kala wau mesti nggendhong raos ingkang sedih. Sedihipun para brahmana andadosaken jawata mangke menawi ingkang kula samaraken menawi ngantos jawata menika ngukum dumateng tiyang Pancala wonten bencana awit dayanipun mungkare para brahmana kala wau kados pundi sinuwun. Wah, edian. Yayi Gandamana pun kakang kalimput merga saka gidhuwe ngrasaku, bingunge pikirku. Kowe ndak perintah tututana brahmana telu, ladenana apa butuhe lan aku jalukna ngapura karo pendhita telu kuwi mau ya Yayi. Mandek. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jeneng ing wang mandeg ger mandeg nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe tetep tak oyak, kowe tetep ndak tututi. Merga rina pantaraning wengi sing tak anti-anti ya mung kowe. Nadyan kowe iki salin wujud dadi brahmana pisan, pamanmu ora bakal pangkling kowe Pandhawa kowe. Oh. Kula kunjuk paman, ya Puntadewa ndak tampa. Kaya sing wis ndak kandhakake ngarep, sik tak enteni iki mung kowe. Ndak rewangi pun paman gelar sayembara perang iki ya mung kanggo Pandhawa. Merga pamanmu iki kepotangan budi karo wong tuamu. Mula ri palungguhan iki ayo manut karo pakone Gandamana. Pandhawa salah siji etok-etok perang karo Gandamana, mengko pun paman tak ngalah Drupadi kukupen kanggo dalan kamulyanmu Pandhawa. Apa memper lamun to anak-anakmu kok ajari ora jujur kaya ngono. Ora jujur piye? Nadyan ala tanpa rupa aku iki ya satriya. Ning ya gene kok pijake kaya wong ringkih sing tanpa daya, jirih getih wedi mati. Sayembara sing tok gelar iki bakal ndak wujudi kanthi pitukon. Yen perlu nganti glandang nyawaku tak turuti. Ning ya gene kaya ngono lemu ngajari karo ponakamu, ngajari sing ora bener kaya. Ing atase kuwi siswane Bapa Pandu saiki wis dadi senopati, dadi betenge negara, dadi agul-agule praja Pancala. Ning ya gene jiwamu mulur mungker kaya cacing. Bratasena, Bratasena. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake. Ya. Yen pancen kowe njaluk diladeni apa mesthine ri palungguhan iki sapa sing bakal miwiti tanding karo Gandamana? Aku. Kowe sing maju perang? Ya. Njoget lak kendhangi ilang nyawamu. Ayo ketoken budimu. Wah. Ayo, endi kekuatanmu? Ora gondro sepiro Bratasena. Parandene ngono ngendel-ngendelke. Ayo sing rasa. Ayo. Ketoken kaprawiranmu gene wong semono nantang karo Gandamana. Aku ora eling. Aku ngalembana karo kaprawiranmu ning emane ora kok lambari karo tata krama ketitik kowe nracak sak dhuwure tenggak. Ri palungguhan iki aku kudu menehi pasinaon kelawan kowe. Bratasena, gebrak ajiku Bandung Bandawasa mbuh dadimu kowe. Ayo Suramrata Jayamrata gerbuten aku. Ucapmu tanpa beda kaya kakian gluduk ning kurang udan Bratasena. Kowe nyumbari karo pamanmu gene ora gondro sepira. Tibane Bandung Bandawasa tanpa daya. Tak idak wis ra obat njaluk apa kowe? Paman Gandamana aku patenono. Ora sah tak pateni bakale mudhar. Wah, aku patenono mati dhewe. Wah. Ibu Kunti. Aku pamit mati Ibu Kunti. Oh. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa ngrabekke kowe mbarep. Permadi kembar aku njaluk pamit ora tutuk anggonku momong karo kowe. Bapa Pandhu, Bapa Pandhu aku melu kowe Bapak. Kagyat Sang Gandamana dupi midhanget sambate Sang Bratasena ingkang nyebut Prabu Pandhu ingkang wus swarga ingkang pranyata paring kadigdayan linangkung dumateng Sang Gandamana. Hangkles kekes penggalihe satemah saya nglokro saya kendho genira miting lan nyidak dumateng Bratasena kocap. Tanggap sasmita nenggih Sang Sena. Mangkono suku mroncal mancat bumi. Asta kekalih duwa dadane Sang Gandamana. Anyarangi kuku Pancanaka modhot 5 kilan dawane. Tumancep jajanira Sang Gandamana buta walikat nratas jantung. Rebah Sang Gandamana. Paman Gandhawana ya kene. Oh. Wong bagus jiwa pijer. Aku kleru. Aku dosa karo kowe, Paman. Aku sing mahanani kowe jebel dadamu, muncrat getihmu. Aku njaluk pangapura, Paman. Anakku nggih para Pandhawa wis aja banget-banget anggenmu nggetoni kelawan lelakon pancen iki sing ndak ajab uluk. Nadyan to tan wurunga pun paman mati ning aku marem merga dadi dalan kamulyanmu. Nanging sadurunge pun paman mancat ana ing ayunane pangeran, aku mbiyen karo wong tuamu nate diparingi kadigdayan lan dina iki bakal ndak balekake marang putra-putrane. Bratasena bakal ndak paringi aji Bandung Bandawasa ungkal bener blabak pengantol-antol. Dayane nggegirisi nanging kudu ndok tampa Bratasena. Oh. Ewadene punta, punta wonten dawuh paman. Jeneng sira ndak paringi aji, wujute kalung robyong rinonce. Dayane jeneng sira bisa mancala putra, mancala putri, sarta bisa dadi brahala sak gunung. Ewadene kowe Permadi ndak paringi aji saipi angin, dayane kowe bakal mlayu banter ngungkuli angin. Men ora ana sing gandoli patiku, men ora seret cekelane pamanmu iki tampanen. Aku pamit mati, aku pamit mati. Kowe ndak kudang, kowe ndak gadang, terusno darmane pakmu, Ger. Wah, Paman Gandhawana.